matur sembah nuwun. Ya. Kagem ibu-ibu waranggono sing wis kepareng buka swasana ning Limbukan iki ya, Nak. Ya. Iki acara apa? Kok mapane ana ing lapangan ana ing mburi kelurahan Arga Mulya. Ingkang sekawit tak kira sing kagungan ajat ya kelurahan ning jebule. Iki sing kagungan ajat panjenengane Bapak Andreas Dwi Aryanto. Daleme, daleme sak kidul kelurahan iki, Nak. Karo Ibu Retno Fatimah. Acarane tasakuran ya kuwi ngluwari nadar tau tate paring pangandikan ngendikane yen kagungan putra pisanan mongko mijil jalu, tegese mijil kakung bakal nimbali karo awake dhewe. Oh ngono. Iya. Ya kuwi dilalah diparingi karo sing gawe urip utawa Gusti Ngakarya jagat peputra mijil kakung kanthi pusaka asma Kaisang Aji Al-Ghazali. Oh iya. Daleme Karang Lu RT 01 Arga Mulya Sedayu Bantul. Wah iya, matur sembah nuwun. Lambeng iki diluari nadare mula sineksen para pupru tresna budaya para rawuh pinisepa mudha werda Pak Lurah Arga Mulya ya sing kepareng rawuh karo Bapak DPRD Kabupaten Bantul Mak Timbul paring paseksen sedaya masyarakat yen tau nadari penyanyi Bapak Andreas Dwi Aryanto lan Ibu Retno Fatimah wis luar bengi kina. Ya. Muga-muga nir ing sambikara nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna nganti tekan sak paripurnaning pasugatan bengi iki. Ya, pancen bener ngono, Mak. Ya. Lan bocah ingkang dilairake ingkang mijil jalu iki kanthi pusaka asma Kaisang Aji Al-Ghazali pinaringana sehat, amin. Uga bisa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa, dewasane dadi bocah ingkang saleh. Ya. Ingkang ngerti marang wong tuwa, ingkang ngerti marang tata krama lan dadi bocah ingkang migunani tumraping kulawarga, masyarakat syukur bagi tumraping negara. Amin. Sing dijaluk ya pancen ngono, Mak. Ya. Ing atase iki lairan bocah biasane sing dijaluk mesti lakon laire Raden sapa ning iki saka eyange utawa wong tuane Bapak Andreas Dewi Aryanto ngersake lakon Dewa Ruci. Ya ora apa-apa lakon iki kabeh apik mergo mengku surasa lan mengku tulodo. Ya. Mesthi eneng becike sak elek-eleke lakon ning lakon iki ora ana sing elek. Ya. Mesthi ana apike, mesthi ana piwulange, tur ya mesthi ana bab sing prayoga sing iso dijupuk kok, Nak. Ya. Tak kira panjenengane banu embahe Mas Kaisang Aji Al-Ghazali kuwi supaya bocah iki tanpa beda kaya Raden Bratasena. Ya, ngono ya, Mak. Ya. Nadyan agal gruwal-gruwal nanging ngerti tata krama, ngerti unggah-ungguh, ngerti marang wong tuwa lan dadi satriya ingkang pancen ya luar biasa. Ya, pancen bener ngono, Mak. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya. Bengi iki ora ijen nanging uga dibantu dening bintang tamu. Ya. Sopo? Mbak Mimin lan Mbak Apri. Oh iya. Mbak Mimin sik sing teko. Ya. Kok dadi kebiasaane kok njur ngono ya, Mak. Ya ora apa-apa, karang ya mangkate dhewe-dhewe wong omahe dhewe-dhewe kok ya. Iya. Matur sembah nuwun, Mas. Iki lagi rawuh iki lho. Waduh. Langsung anjlok. Ya ora apa-apa, ayo dengkule ya wis ngapal wong. Biasane neng omah ya ngarit. Ayo. Ya wis ora apa-apa ya, Mak. Matur sembah nuwun lah. Ayo nak di seneng-senengke pasugatan bengi iki tur dasare iki ora ado saka ngomahe awake dhewe ming tangga desa. Ya. Dalan sak kidul lapangan iki ngulon ya tekan omahe dhewe. Ya pancen bener ngono. Heeh. Matur sembah nuwun. Iki akeh nawala sing tumiba. Ayo padha diaturake. Ya. Pamundutan lagu saking Mas Nugroho. Ya. Ana lagu lewung. Ya. Pamundutan lagu saking tuan rumah Bapak Andreas Dwi Aryanto ingkang nyekar Mbak Apri nyuwun lagu Camping Gunung dipun jenglengaken saka bapake Mas Ghazali. Ya, Bapak Andreas Dwi Aryanto
lan iki uga ana nawala menena ya uga saka Rizal lan Mbak Ika saka Halim Perdana Kusuma Jakarta. Selamat malam Bu Cange, kami penggemar wayang kulit Dalang Kisena mau minta lagu Liwung yang nembang Mr. SpongeBob alias Ibu Prastiwi. Oh iya. Dengan goyangan yang hot. Wah, semoga Bu Cange sehat selalu, panjang umur dan warga laras tetap jaya. Amin, matur sembah nuwun. Wah, iki saka Halim Perdana Kusuma no. Yo, engko diaturake, Mak. Heeh. Alon-alon uga ana transferan mengko sing nyekar Mbak Tiwi. Yo, nyuwun rujak jeruk wis diaturke to? Ah, yo. Ana transferan saka mbuh saka ngendi? Yo, saiki sing baku iki gandeng wis komplit, ayo. Aja nganti asat kringete ndak sudo karo sane no. Enggal diedekake ana ing panggung mergo iki ya termasuk diantu-antu dening para renggah, para sutresna budaya sing lenggah ning lapangan Hibrida Rega Mulya kene. Ya, monggo diaturake. Klintang-klintang numpak andong ngabel klingklong. Mbak Apri sehat to? Alhamdulillah sehat. Ah, jan wingi mobile mlebu parit. Iya. Mlebu parit neng jalan tol Semarang kono aku wis tratapan nih. Waduh. Ngerti dheweke leyeh-leyeh karo kenake metu gedhe. Aku ndak apa-apa. Apri tetap sehat, cuma mobilnya masuk parit. Lah kene ngopo? Selip niku wonten to. Selip. Ora dibenerke. Oh. Lah licin banget. Nggih. Iya. Pas pas udan kok ya. Menika Jawa. Mula tak kandhani kabeh iki sing ati-ati mengenal medan. Iya, Le. Mengenal dalane kok dene mengenal wong lanang. Aja mung nyawang casinge, jalan tol iki casinge apik. Nek kurang pangati-ati ya bakale nyungsep jurang. Wong lanang ya ngono, bagus casinge, atine bosok ora kurang. Wah. Bagus rupane. Sik, ora penak lho. Sampeyan muni bosok kok nglirik aku. Ora mboten mau. Bosok rupane akeh perkara jangan kroso ya pancen kuwi sing tak karepke. Sembrono lho Pak Eno kok mboten lha niku sangat maksud iki aja mergo casing dadi ku kaca benggolong lho no. Kadang wong rembug manis kasunyatan burine malah wo golek wah etoke wo. Bagus-bagus ketoke pinter lambene lunyu jebulane ra gelem nyambut gawe. Sing rugi sapa nek ra wong wedok. Lho, ketoke pengalaman. Pengalaman ya, aku dijajah wong lanang kulino. Apa sing maksudnya untungnya tamengku kuat, imanku kuat. Ngono lho modal mau dijajah ning nyaten lho ngantek tu momo mergo imanku waduh kuat, bentengku bakok. Mergo bingung le arep nggunakke kuwi lho sing mergo. Dadi diadu domba sapa-sapa dibucuki ngene iki. Dadi kamu harus percaya siji. Kowe percaya karo hati nuranimu. Dadi percaya hati nuranimu. Terus kowe nek iko urung tu momo kowe nyuwun karo Gusti Akarya Jagat. Ini benar apa tidak untuk saya? Baik dalam pekerjaan, pilihan jodoh, konco lan sak piturute. Mata terutama itu jendela hati. Loh, iki ketok banget. Wong lanang bagus cerongoh karo wong rapate apik ning wonge tulus iki kudu ngerti. Nek cara prejengan kowe ngono kuwi piye ya, Lek? Wanita setia. Setia ngugemi jati dining wanita bekti marang garwa. Weh. Nek kok sakyane rung duwe bojo? Heh? Tak do larang kok. Harga mahal ku rasah kemrungsung. Kok digolek nek didol murah langsung payu. Lah jarine mung 20. Rak 7 taun kepungkur saiki ya mundak terus rego SPB kok 20. Ha iya saiki ya 30 wis. Saya esuk saya murah. Sing penting ati-ati ya, Nduk. Sesuk nek mangkat ora usah mepet-mepet. Gimana awakmu? Dilonggarke lho Mbak Apri, Mbak Apri. Kula niku arep oleh mayang jam 10:30. Ning nek ado ning Jawa Timur, ning Jawa Tengah niku jam 4 wis tekan nggone. Lho, ngoten. Aku ya ngono. Wayangan jam 10 jaman wis tekan nggone. Ngono. Apri niku
nek mimin niku wis kondang. Kondang. Malam mayange malam Minggu, niku wis malam Setu wis teng mriko. Tetek sik. Aku lek tambahan kok. Ning ngene nak, baku ning sedya wis diparingi keselamatan alhamdulillah. Sing ati-ati untuk kedepannya, Gusti Allah isih tresno karo sliramu. Terus ndongake putrane Mas Andrea. Mas Kaisang Aji Al-Ghazali. Mas Kaisang Aji Al-Ghazali. Jenenge kaya anu putrane Pak Pak Jokowi nganggo Islam sithik ngono ya lek meneh Al-Ghazali. Lah iki campuran. Ora kaya anakmu kae lerek areng Islam malah geblinger. Lah piye? Jenenge malah Saitoni Rojim ngono kae barange rak ya malah. Kok Saitoni Rojim? Lah kowe kae jenenge sapa? Lho kae iki ponakku. Jenenge Nur. Nur. Cetan kan Nur kan cahaya. Oh. Nur Jahanam. Nur ya. Mula ya kudu ngerti artine. Lah mula nek sedya intine. Lah mula aja macem. Sampeyan sak kecap. Ning ya ana pengrawit sing keloro-loro. Lah pripun ta? Regane ana sing jenenge Nur. Halo, Nio, terus meneng bae sik bonang penerus. Nur Jahanam aja meneng bae. Maksudnya ngeten lho. Jeneng nganggo cara londo ya apik nek mudeng maknane. Iya. Jeneng cara muslim ya apik nek mudeng maknane. Jeneng cara Nasrani ya apik nek mudeng maknane. Ning gandengan dhewe iki wong Jawa nek kira-kira kabeh mau ora mudeng ya nganggo jeneng Jawa wae. Ning kabeh mau jeneng apik wujude pandonga marang Gusti Kang Akarya Jagat bisa taruna ngungkuli bapa. Werdine mung ngono kuwi. Lah mageblinger kaya kuwi mau ya. Lah iya. Nur iki cahaya kok. Malah Nur Saitoni Rojim barang. Nggih. Nggih. Ndungakno nak kakek. Mugi-mugi Dik Kaisang dados putra ingkang soleh migunani tumrap bangsa negara tuwin agaminipun. Saged tarno ngkuli bapa piguna kanggo tepa tuladha tumrap putra-putra sanesipun maliginipun Pak Andreas Bombong lan Mongkok. Nggih. Sih rak yang nek nyawang aku iki wong tuaku mesti ya seneng. Bocahe ayu, iso njogo kesucian, pinter golek duit, didemeni dalang ra gelem. Wis ra wis pilihan wong mongkok-mongke wong lanak, wong tuwa nek anake iki iso njogo kehormatane. Ning wirange wong tuwa arep di sekolah kesundul pengeret ning nek anake si, mau mbokne. Hop, hop. Kok le suci kesucian sih iso njogo kesucian iki cek golek pangan dhewe. Terus iki tembung sing didemeni dalang ora gelem iki dalang sapa aku tak. Dalang endi? Dalang kerusuhan. Luwih dalan kerusuhan ra gelem nek. Lah kuwi ngendi sing asale kok ngendi? Kok ngendi? Ya aku ra wilayah nek wilayah engko nak dhewe dadek iso dianu protes wong kono. Ya piyayine dalang kondang, lagek mumbul-mumbule, subscribe ya luar biasa. Lah ning ya wis piyay lho. Ra etuk nyebut nek inisial lho itu penyamaran nama baik. Ning tak kira apa ora pamerjo wis mudeng sapa. Singkatan jenenge wae singkatan jenenge. Aku ngerti. Kimbendal mesti. Lah kuwi dudu aku kok iki. Suka dimbendol suka arjo ya. Iya. Blasok sing ngandani. Ugi nganu, Mbak. Nggih, terus endi? Matur nuwun kalian Bapak Lurah. Pak Lurah. Arga Mulya ingkang sampun paring ngambil lapangan hibrida Arga Mulya mriki. Iya. Matur nuwun kagem Pak Timbul ugi. Iya, kok matur nuwun. Lah panjenengane wis melaksanakan program pembangunan Sedayu 2019 ya pengaspalan dalan-dalan Cawan Sedayu Nulis Kulon SMA Argo Pedusan Gunung Mojo Gubuk dumugi Jetis dan lain-lain ya aspirasine masyarakat wis tersalurkan kok ya kasunyatan ramung janji buktinipun sampun wonten ngaten nggih Mak Kang nggih rasa ya dadi Mbak Apri menika wonten pamundutan saking pas Pak Andreas ya Dwi Arianto penjalan kapuri nyekar caping gunung dipun jengkling ngaten. Tata kikile, tapi sing jengkling lo ya. Pak Andreas mau wis ngepuk-puk bokong gua ini pondokan kono. Pak Andreas sih jek enom jebulane, enom bagus, aku seneng jane lah. Ngepuk-puk bokongmu pernah kapusan tapi. Lah ngapa? Bokong gue lumrah nek di tabloi mak plek nuan, tapi gue ngebuk kasur gitu. Gak Mbak Apri ini ki nawalone diasto. Engsih, sedangkan. Nyapa kowe iki? Sing diundang kowe kon maca kowe kon nyanyi kowe lha aku ngopo? Ngira itu apa-apa kok le. Pak Lentu. Pripun? Sing diundang niku kedaipun Mbak Mimin nggih. Lha dipilih kowe kok. Lah niku tulisane ra meng ngapri tok to? Nggih niku lha kur aku tok ki Lek. Ya kowe tok ya wis ya ra apa-apa tutuk-tutukno karo kono.
Lah cemburu. Ora ora masalah jenenge Pak Andreas Wicaksono sing lagon gampang-gampang kowe engko sing berbobot aku ra ngono. Contone apa? Ya ngusungi watu. Lha kuwi sanes lelagon ayo nak. Pamundutan lagu saking Pak Andreas Dwi Arianto Caping Gunung Mbak Apri sing bawa Mbak Mimin sing jengle. Oh nek ngono ra ya cetha. Iki sebutan nama wis cetha lah keterangane. Oh keterangannya ya cetok kamu nah, ini nah satu ya Allah boten pareng nyuwun Bu Demi Min iki arep andilak kan mobilnya Mbak Apri kan rusak aku disokong lho le oh tak sakong 200 aku ngono mau kontek 50 juta rapo penting wangi selamat tak gawake ya ndok mendak salin jalan jadi cah nom ki rak pipingane koneko nek kaya kula rak esrane koneko satu jalur positif ayo gagini ini saben bengi nyawa ko kele tenan. Nek biasane kae langsung aku mumbulke otomatis jeleng ngono ya. Baleni ayo ayo. Baleni pesan engkas. Kanca-kanca monggo, encik wonten chemistry pun kalian Dedek Mimin nggih. Nyuwun karo Mas Mantri sing apik. Mas Mantri, ya wingi jagongan wis empat mata kok. Gelem jagongan ro kowe iki mergone ora sadar kok. Entek rong gelas terus jagongan mbak aku belum nikmat. Pas wingi ning brintik wingi lho. Aku disusul ning kamar mandi. Oh, arep ngapa? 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 Halah kene kono priya dewasa kene wong wanita klina dimangsa ora ya wis. Candaane cetha to. Ayo Mas. Nang, yo. Nang. Tenan lho totalitas lho. Sengit aku, sengit aku. Gak ngerti aku kira orang jantung lo, sengit aku. Jo ngapa? Lah ngaget-ngageti lo. Mbak mutar mbak emen. Nek kaget ki sing digoceki kene apa pe goceki yo kene. Lah kene yo melu, kene yo melu horek e. Wong wedok ki kandhang kowe percaya nyun sewu lho nek gelem do ngakoni lho. Heeh. Wong wedok guyu, leng guyu kan lambene. Heeh. Ning iso lemetu liyane lho. Lho lho wong wedok nek wong lanang ora percaya. Bertundus omoh kene iki lho aku tak nglakoni dhewe. Aku ora nunjuk siji-sijine aku dhewe lho. Kene guyu ngene iki iso tetep klebes lho kathokku jaman dhisik. Kowe gek apa ya, Le? Heh? Apa? Ya mbok kuwi. Yen memajang hamang karo janar kuning. Lah lah hop nganggo trisik barang. Gur mak klutik ngono. Coba ikan kebersamaan. Nek seliramu le mumbul. Ning aku rasa nganggo sirik ngene. Rasa nganggo sirik kok. Kok sirik to trisik. Coba nek api sik api. Apri sik mumbul. Yo, Mbak. Kowe kopoken to, Pri? Lha apa to? Bu, iki jahitan. Oh, bekasé jahitan wingi. Kok kopok. Ya ora kopo. Lah apa? Ludiro Karno. Yen memajang mengkara. Kowe. Janur kuning. Ya. Ya, penak to. Gene ya penak ya, Pri. Ono kuwi tergantung amal dan perbuatan kok. Ono jegleh kok hubungane amal perbuatan apa jegleh kok ono hubungane. Kanca-kanca warga laras. Menika
Dedek Mimin lho. Nggih. Yeah. Gelo lho jenengan. Angel lho golek selane Mimin karo Pak Seno iso plek ngono ki kangel lho. Jangan sia-siakan kesempatan emas ini untuk mengiringi Dedek Mimin. Iya, yeah, monggo. Yeah. Kembin. Sandangannya gogrok kabeh. Untung mongko nolek le gogrok. Rumah sokok kita urak tutu aneh lo jane. Lah kok tutu aneh piye to? Kok kaya wong arep payah sirik sirik ngono. No. Guna. Ya mumbul Mbak. Ya. Iya. Piye lo wis disemangati kok? Pisan kas yo. Pisan kas yo. Siji. Yo. Hei Ben. Ben, Ben ora ana banci lempoh. Kapokmu kapan ke jarikmu suwek. Wong wedok kok nganggo gitimen lho do digeguyu ki. Kok ya pandangane ki yang lain ora pandangan nang kene. Abang ya weruh kok ya. Bu Prasiwi, halah kok koyo le nang omah ngono. Ya. Rumah sakit semunggahi. Ya Allah. Rekoso ni. Aja-aja aja ngulatke lho aurat lho. Nesu. Sing tak eman ku ora awakku nek aku nduri tuwa. Lah apa ni? Sukina iki lho 5 sasi. Halah kumat meneh. Kok ora nawang iso nawang ngirimi anu bak katok bayi barang lho Mas menyan menika. Sapa? Penggemar fans Sukipan kalih Sukina menika pun digerung genah jenis kelamine agek Sukina kan dong mesti lanang apa wedoke to. Ning pilinge mereka lanang nggih pun tukoke katok lanang. Ku nek kira-kira Sukina iki bobote kecilin mah dienggo bapakne sik wae. Apa ya sedang iki kok. Ya meh dicoba sik dadi penggemari men seneng dienggo dipoto niki lho bahwasanya kirimannya sudah saya terima untuk menghormati saya ngirimi hadiah wau. Ha iya wis lah. Dienggo bapakne sik lho. Heeh, meng tak nggone. Nek gegeden ya dienggo pakne karo mbokne dadi tenteng-tengan ngono. Engko tak nggone ning kudung kan sirah terus aku tak video. Madang. Madang. Clear. Mampus. Ayo nak. Pacite. Jeremy Wah ayo luwes kabeh ya. Kemayu ternyata. Aku wis ora ketemu pirang-pirang minggu kok rumahku mundak kemayu lho saiki. Napa-napa kula pol-polke dina niki kebaya anyar, jale anyar, ki anyar, kabeh anyar. Pamriye ben ngopo? Ya men ora minggu dalan. Sopo? Didepi bojo ayu esuk minggu dalan meneh bojo letek apa ra. Marake. Sing mbok ner ki sapa ta? Aku ora nyebut jeneng. Nek nyebut jeneng ki kok pencemaran nama baik aku sok dituntut. Sing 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 rumangsa setahun nindakke ngono wae. Iya wis. Wis. Ira doloro ning ati aku disedunekke letek. Panas udan. Yo mbok genti Mbak Mimin. Panas udan. Wedok lho Le. Wedokno. Panas udan. Wah yo bekas sinden internasional. Ora kudu nyoro, ora kudu banter terus. Kadang lembut. Ora kudu banter terus dadi tebal tipisnya. Ning kuping iki bising dadi. Iya, iya. Ayo barengane Bu Condro Lukito. Bu Tantina. Bu Tantina, Bu Ngatira. Lah niku pun almarhum sedanten niku. Iya. Udan panas. Aling-aling. Dadak nganggo ngono ki nyek. Lho,
nek suara apik sindane Pak Sino kurang apik apa kabeh apik ning kudu duwe ciri khas. Lho, apik ra duwe ciri khas yo kalah karo Ana Pertiwi, kalah karo Anting. Ciri khasku nggon ngono kuwi mau pancen ngono kuwi. Cengkok kemeprok ya kuwi. Semua punya ciri khas ben mudah dikenal. Panas yo paling cepo. Ciri khasmu tokno. Panas hutan. Udan apa? Aku duceng kok kuwi. Lha apa? Ku wong kebelet nek kuwi iki wong kok. Anu kolaborasi kok kebelet karo cengkok kok. Aling-aling. Aling-aling semono. Aling-aling. Kurang dhuwur. Aling-aling. Kurang dhuwur ki menek o. Aling-aling. Kok bertali-tali kok komet lho kowe iki. Anu aku ra tau aling-alingan kok pri langsung mloho. Ora tau tali buah-buahan. Caping. Caping. Guno. Suaramu apik tenan lho, Le. Aku seneng tenan nek kowe ngopi suaramu iki. Sok cantik. Lah piye ta? Kagum terus. Mbak Yuni agak arep latihan sithik diganggu. Lah wis apik banget. Iku emase rung metu kok. Yo, Mbak, tutukno. Wis kowe wae gake. Suara lanang priye? Suara wis suara metu suara lanang to. Yo. Rasa isin. Yo ora. Sida, Lek. Sida. Yo. Natian wadon. Sarato Ngapa? Rapopo, apik becik-becik. Lanang. Terakhir Mbak Mimin suara lanang coba. Hinuman. Hinuman banyu bener. Nek aku ngene iki ngapa to, Lek? Ora tanda. Terinfluensa olehku. Apa? Terinfluence oleh panjenengan. Maksudnya piye? Terpengaruh panjenengan. Oh. Kan sering kumpul ya ramai itu toh. Wah, serawung iki lho, serawung nek kumpul identik dengan hal yang nek serawung rak untuk hal positif. Ayo, Nak. Dek. Dek cuman berjuang cerkelingan anak lanang pian tak openi neng saiki menang ngendi jarene bos mana Yeah.
dan kowe kabeh do mendukung karo sampeyan kok. Semangat luar biasa. Kuwate wuh kowe nonton bal-balan. Lek nyenggak iki lho. Tur nuwun ya, Nduk. Mensupport Mbak Yu, Mbak Yune. Soalnya aku ngunduri tua, seliramu dadi sinden sing kondang, aku tak melu ndungake kok omah. Are nonton mestine aku tuyak-tuyuk to, so ben. Ya nek tekan tuyak-tuyuk. Sidine jeru lho kowe. Ya ora asik nek tekan terus maksudnya nganggo dak tuyuk sehat terus ngono. Aku paling terbayang nek sampean sok manja. Ora sok manja kaya ngedep kebo. Kok kebo? Ya nak. Yo. Sakar bisa. Pamundutan saking Pak Andreas sampun. Saking tuan rumah menika mau Pak Andreas ya. Nyuwun caping gunung sing nyekar Mbak Apri. Nggih sampun. Tak kulai wangi ya niki wau. Kok ten daftarke iki? Apa? Kulai wangi ya ora mung Apri dhewe. Mung bawa rong padhae kok ngewangi. Ya ya ora apa-apa karang ya sepasang kok ya mak iya. Badhe matur kalian Pak Andreas sekedhik kemawon. Napa? Kula wau dumugi transit agek arep nyokot sate siji mriki pun limbukan dados sate sing dereng bacut kula maem wau mang bungkuske betake plastik kok goleh-goleh go ngomah. Bares mawon kula rung sida bedang rung sida mangan wis limbukan terus aku kepuntal-puntal saka transit kono. Timbangan wis batuk mang bunteli mang genepi kamu agek 5 sunduk 10 sunduk men rodok murwat. Lho wonge sing prasaja daripada grengan. Lho aku aduh-aduh anu tekan Argo Mulya nang Pak Andreas ning kono ra kopen lho malah dosa to mang buntel kemawon Pak men padha padange enak to ngoten niku ora ngisin-isin nah. Gitu lho kula wong wedok sing transparan ora kulino ngomong ning mburi sing ra bener niki langsung kula poin nek kowe kebutuh sate iki matur karo Kang Mas lho waduh duh Kang Mas lho lek menawi sate ini pun Kang Mas niku benten kalian sate ini pun Pak Andreas. Bedane benten. Apa? Bedane apa? Nek kae sak 10 tusuk, kudu 10 tusuk. Heeh. Nek panjenengan setunggal tusuk mawon kula sampun kok. Iki piye to iki? Iki piye? Lah aku pri kono mancing rusuh kok ngono. Aku terus meh aku ora mancing wong aku muni-muni Kang Mas ngono kok ya. Meh kepancing aku gak aku. Cakep mimin. Ya, iki eneng susulan pamundutan. Oh, saking anu Simoban. Wah, Simoban iki jan tekan dindi tenan. Heeh. Nyuwun tembang gubuk asmara. Oh ya, sing kepareng nyekar iki dikersake Mbak Tatin. Oh ya, Mbak Tatin. Heeh. Ya, Tin, langsung wae. Rasa urutan saka kene-kene langsung ki kersane gubuk asmara. Ya. Pamundutan langsung tak dikasih. Tur wong ngersake lagu ya dijumbuhke karo penyanyine ya. Lah penyanyine piye to? Lah mau caping gunung kowe, kulino prihatin sing jenggleng aku. Gubuk asmara. Gubuk itu identik rumah kecil to. Rumah kecil gak dinggo asmara. Lah muka-muka sing ih ngono ki ngono ki Tatin. Sing hihi piye to? Nek Bu Pras ya ora mungkin. Wis mungkur saka kuwi Bu Pras saiki wis gak mate ngulon. Saka kake Mbak Tatin iki. Mbak Tatin iki bagiane. Heeh. Nek Elisa ya ora mungkin gak bocah sekolahan urung mudeng ngono-ngono kuwi nek Tatin kuwi sing lanyah itu Isa. Maksudnya piye? Anu nggon gubuk. Aku kelino nang gubuk ngono apa piye? Jare wajahmu ki dandit nganggo gubuk-gubuk ngono ki, Mbak. Jare ngene, mau malah SMS aku jare rahimu ki kaya gedhek ngono. Kaisa. Lah nek sapa sing muni sapa? Ha, kae lho. Bajine tuwa kan. Gubuk. Gubuk itu identik dengan rumah kecil tapi tidak terlalu istimewa. Umpama pagere utawa temboke gedhek ki wis sewajarnya. Lho apa kleru nek gubuk ki gathukane gedhek? Tur ndure dong mesti gendeng. Terus loh. Aku maksudnya kok njuk ni kulino nang gubuk iki kulino ngapa? Nah, kuwi jenenge ngene. Kowe iki kok manuk to?
maksudnya piye dijelaske? Jenenge gubuk kuwi ngene lho, Mbak Jalo. Piye? Aja sok negative thinking. Gubuk itu kan rumah kecil. Iya. Lah, iso nduwe omah apik mergo saka omah cilik. Isoe mulya kudu laku utama tapa broto prihatin sik. Nek ujug-ujug lahir kowe dadi anak wong sugih ora ngalami rekoso, manakala kamu jatuh kamu sulit untuk bangkit. Ning nek kulino rekoso dhisik, manakala kamu tergiur utawa griyel utawa uripmu rekoso, kowe ora bakal kaget, kamu mudah untuk bangkit menjadi pribadi yang kuat, kokoh, bakoh. Lah nek kuwi bener. Lah ya bener kuwi. Patin kulino nang gubuk iki maksude piye? Aku mau kurung kowe ya ngono iki. Apa sing kulino iki rak ya jenengan ta ketek ngarep nganggo mantel bareng ta? Lah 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 Kak. Oh apa ora? Kok tekan nganggo mantel kuwi rak wis modern, jaman semono iki mung anu lambaran suket tok. Kok dadi aku sing kulino nang gubuk lho. Dadi kowe dhisik lambaran kene no. Eh? Bagor brand. Wis nesu. Oh iya iya. Aku mah dipadake anu sindian Bagor brand wis wegah. Apa? Aku mbengi nungguke streaming nongko blonyoh. Gara-gara jenengan lho aku dadi Bagor brand iki. Ora apa-apa, malah trending, ora trending piye? Tur yo murwat cocok kok cocok. Menapa Bagor brand yo cocok. Bagor brand iki pada pakan apa, Jal? Tapi ya padet berisi ngene iki kok yo. Ya ngono kuwi yo, terus lodok bolong-bolong ngono kuwi ya. Anu, jenenge Bagor brand lho. Semangat Mbak Tatin, si rasah nesu. Ora, aku jane ora arep nesu ning jenengan iki sajake nek karo aku kaya kepiye ngono lho. Aku kesaing, nek rupa ora, rupa tetep ayu aku. Lah kesaing mergo apa? Kesaing piye ta? Kalae aku sik nek nyawang Tatin iki marai glegek, nek nyawang aku ora kuwi lho bedane bunga. Ora, tak bahas meneh saiki. Kok glegeken mergane nyawang apa? Modar ora kowe. Hah? Nyawang apa? Ora nyawang kowe ora glegen gonamu dadak diperes kok. Kae. Endi ta lek sing mare glegeken iki jane? Apa ta? Apa lho? Apri iki nek ditepi koyo ngono kuwi wis dadi panut. Ora apa dewe. Ora kabeh ndek dewe-dewe. Semangat ya Mbak Tatin. Iki wujud tresnaku karo sampeyan. Nek tresna kudu ngono ya. Ya kudu dielingke babakan kebajikan. Nek gubuk itu identik dengan wong sing paribasan kulino prihatin rekoso. Kowe caping gunung kuwi rak nggambarke para tetanen, para petani bahwa Indonesia menika negara agraris, perjuangan. Iya. Ayo saiki nyanyi pamuritan gubuk asmoro, rasa gampang nesu ndak cepet tuwa. Kon nyanyi nang gubuk. Yo nang gubuk ya kena. Gubuk asmara. Nek ndedet yo nang Lusmen lah nek pomono ndedet. Iki tekan ngendi Lek? Lah aku kok nang gubuk kok nyanyi yo sak karep. Lek ngundang ki nang lapangan yo nyanyi nang lapangan, lek ngundang nang gedung yo nang gedung. Lek ngundang ki paribasan panen raya nang sawah yo nyanyi nang gubuk yo ora apa-apa, gumantung lek bayar kok njaluk telepon. Kaya Seniwati agak iki sore. Dar ora wis rame iki. Kandangi. Kaya dari Pak Seno ki agak kowe iki sinden bakune Pak Seno lho, du bocah Wiyata Bakti lho. Lah ngopo lah piye? Dadak tekon. Ya ora. Mbok Senimani sing manjing aja rajer. Ha iya. Ditanggap ning kecamatan ya kecamatan kantor bupati ya bupati, ditanggap ning sawah ra masalah seniman sejati yo. Ora dibikem lambene ngene iki. Kok ndak karo sido omong kok wis di nyun sawu nyun sawu ya Mbak ora teges kuku keminter. Pertanyaan jan iki pertanyaan bodoh. Anu, jenenge ora ngerti. Lek nyanyi dadak ning gubuk. Lah ning gubuk apa ning leleran ya sak karemu kok dadak tekon. Aku gumun lho. Pertanyaane itu pertanyaanmu terlalu jongkok. Mau sing ngene sing aja nesu-nesu sapa kok dadi saiki nesu kowe. Gek peres ngono to, gek peres. Gebangetan saking ketulmu. Nemprot. Cara mana kowe iki nyotakne? Aku kowe cara mana akimu iki landep dengkul, ngerti ra? Lah ngapa? Ya ketul kuwi ra nyandak-nyandak. Ketul kowe iki ketul. Ya ngono nek landep ya lara. Saiki kowe iki tidak bisa memilih sapa sing nanggap kowe. Lah terus kan di papan kene gedung pertemuan sing ber-AC ya matur nuwun. Ning lapangan ya alhamdulillah. Nek nanggap panen raya ning sawah ya ora apa-apa kok dadak. Lah nyanyi gubuk, dadak gubuk. Nek aku ra ngerti rak ya takon lho, nang gubuk kok. Mak tatar kowe jenengan iki. Ngopo ra sah urusan karo kae? Lho, kok sik kok ora urusan ra ku piye? Lagi apa urusannya dengan Niki lho? Oh iya iya iya, kono-kono. Tandangi itu, tandangi. Ampri sini. Mas Gage. Mas Gage. Padu. Bangani nyawa wong padu. Iya. Kang Mas, sampun buatan kirang-kirang kalau bantu penjenengan lho. Bola banyak gulai sinden ki,
Lenatar men kula sik. Engko nek kira-kira lolos lagi tak jae golek dhewe to dadine kaya ngene iki. Ngisini-sini Pak Kliran panjenengan. Sauri Mbak Tati. Nang ngisini-sini ngapa? Aku gur takon lho nyanyi nang gubuk nendi nek udu ya wis udu kok ngambat dadak nesu-nesu ing apa? Arep nang gubuk karemu nek pas ronda karemu. Lah terus piye? Kang Mas. Ngapa? Wis gaget utuh. Terus. Malah do pijetan iki lho, Jan. Pengen pijet ra? Mbok ora kono ngi to, Pri. Aku sing mantan LCW ora kaya ngono ya. Apa tah? Apa kuwi? Alah kok tak fotoke. Akuarium sing mamerke pupu kae lho, Mbak. Kok pahamen to, Lek? Ya paham mung alumni kok. HP nak neng kene iki. Alah. Ora-ora, Lek. Ora, anggone ora cukup. Niki men riki ora sam ngono. Rung mari barang arep minta nesto. Kok gurnya ndek. Suaramu. Apa-apa kira duhake iki ora itu. Ya, dibawani. Iki nyanyi nang endi le nyanyi? Aku tekon. Lho, takon iki le. Tekon lho, tekon nesu. Ingkang kinurmatan Mbak Tatin. Nggih. Gandeng menika menika didamelaken panggung ingkang luar biasa. Anggenipun nyekar wonten pepanggungan menika. Ngaten sepeca. Ya nek ngomongan ngono dirungokke kepenak arep. Sampun, makke mboten sami terang malih langsung nyanyi bawa nggih wong ayu. Nah, ora pareng nakal, ora pareng rewel. Ora sajare. Engko nek kira-kira ngelak nenen nggih. Telas sih. Kosek kok Mbak Tatin kok mbok tawani nenen kira ya kleru no kowe iki. Lah nene iki kaya ngono kok. Maksude kan aku sing bangsen expert-expert iki tak openi ning kene, tak setirilke meneh mbok menangka ana yoga-yoga ngersake. Jenengan ngandut ta? Ngandut. Sapa wae sing lanang sapa? Ya engko tak lutre ning ketoke kono kok. Berarti kono berarti ya doyan, Pak. Sapa? Jenenge? Aku bebet to. Mateng. Aku entek anggur rong botol kok. Mbak Nesukino kuwi lho. Lah piye? Meteng mangsasi sikile wis metu lho. Endi to? Endi sikile? Kok sikile? Limang sasi kok sikil ya, Pri. Lah napa? Jempol. Jempol kok dawa lho. Kudu jempol. Iku susah mbokne. Usus kok cenanangan. Ayo Mbak Tatin. Ayo nok, Tatin. Aja nesuna ndak cepet tuwa. Jempol kok ngono jumbune. Napa, Pak? Ora apa-apa. Omong apa mau? Ora apa-apa, ora omong. Jempol gak ngapa? Ora, bayi kok wulu cumbune akeh. Nyingkar. Nying. Apa lho, Mbak? Ora apa. Kaya aja mbayangke jempol to. Guyu kowe nek mbayangke jempol. Ya Mbak Apri ngguyu wae lho aku dadi. Yo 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 Lek yo. Nyingkar nyingkur. Kepang kepang bodolan rambut Bu. Lah iki apa hubungane? Saiki wong golek bodolan rambut wong adol ember-ember bocore nganggo musik ngono kuwi lho campur sarinan lho yo an. Ngono kuwi mau nggih ngoten niku saiki distelke tip dodol perabot ngono kae. Ember bedah panci borot kula tumbase ngono. Kapur barus Bu. Lah kono dhisik ider ngonoan. Aku isih bejo. Lah napa? Nek ketanggur sing dodol obat yo batu mau pati iki batu roek. Napa? Napa? Apa? Obat apa Mbak Tati? Batu rek. Batu rek. Batu rek. Batu memang. Ya. Wiwi panen nyingkar nyingku. Yeah.
menika ugi anggota Sat Brimob Polda DIY. Oh iya, dodo nonton bareng live streaming Dalang Sena Channel dari Bapak Bribtu Agung Nugroho. Salam untuk anggota BKO Papua yang sedang latihan. Oh iya, matur sembah nuwun, kepareng nonton bareng no. Iya iku sinten Pak Wahono. Wah, aku wedangan yang kidul panggung sak karepmu. Amin wedangane kok domongke to, Mbah. Iya. Absen iku karepe Mbah Wahono niku. Saking Pak Yoyo Cipayung Jakarta Timur, pandemen bucange Bulimbuk nderek Kepang. Oh nggih, nyuwun tembang Kembang Rawe sawirane nanti pas nyangik di Gubuk Kulo Wonosari bulan Juni, matur suwun. Oh iya iki. Kurang oh, suwe banget. Selak lali. Jelas lali iki ya pinter kok Pak Nanu. Kulo nderek. Heh? Kulo nderek. Nderek nendi? Sing ten Wonosari niku? Ora dundang kok melu. Mangusulke pupung nembe WA. Kan ana dibutuhke le asli kok le. Ora asli ya ben. Ayo nak dientekke wong ayu, Tatin. Tresna tulus nadyan ing gubuk asmara. Ya, mangga. Yen liwat aku kelingan. Monggo, ya. Ah.
Bandung iki luar biasa, Mas. Mbak Mimin totalitasnya luar biasa. Apa tenan nih joget kaya lah ku yo anu joget kok ger apalan iki ger ngopo ger. Lah itu aku tuh ekspresi jati dirimu. Bener. Sampaikan. Eh, sik. Piye jogete tatin piye apalane piye? Ger ngene ngene ger. Ora ana gerakan tangan, ora ana ger. Ger ngene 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 ger uga kaya ular keket iki ngopo? Ora, lah sing kaya ular iki jenengan lho. Ya pertama dua kali, tiga kali oke lah. Lama-lama monoton. Bahasa kamera wong nyutinge bosen. Jadi lah, kowe ekspresi piye yoga-yoga men betah meleki piye cara tantangan. Kritiken, kritiken Mbak Mimin. Piye carane gawe yoga-yoga semangat, memacu adrenalinnya kanca yoga-yoga ngiringi. Dadi contohna ana sing lha ngono kuwi lho. Ya coba coba. Praktekno piye? Dadi aja mung apalan. Kalau kala gerak. Lek contohna ana Mbak Tati. Kendange-kendange Mas Heru ayo. Kendangin tak tuh untuk gendang yuk. Men. Oh. Loh, ada. Ayo, Mbak Tati nek ngaku totalitas yo kudu ora kena kalah. Gerakan, gerakan ngene. Ekspresi wajah juga harus menyesuaikan. Coba luwes ning ulatmu buket. Lho, dadi mimik wajah. Joget ngono iki ben ngapa? Ben kanca yoga-yoga betah melek semangat. Iya, aku ora ingin raku. Dadine aku mbok arep ngayang-ngayang to. Lah kowe monoton, mulo gaya kowe aja monoton. Lah kon kepiye? Aja meneh yoga bojone nek arep monoton ya wegah yoga. Apa nek ngono kuwi nganggo geget-geget ngene-ngene bareng to? Ya nganggo. Piye cangkeme piye cangkeme coba? Kuwi Mbak Tati kok nyoba ta Le? Lagu namanya Gubuk Asmara. Menceritakan tentang keindahan cinta melalui gubuk. Kan cinta lagu-lagu asmara nek lagu sedih ora mungkin aku goyang koyo ngono. Sedih ae to Mbak. Nek lagune sedih luntur apa wong kepedon terus. Ya luntur wentrane grantes. Iki Gubuk Asmara lho. Mo. Arek ngakon aku mbak arek ngakon ping piron gak mau. Oh, lah bocah iki wegah dijak maju iki. Ya ben, gak aku nek joget-joget ngono iki kan wis sirik kase ngono. Kulinakno. Ya mau. Wis sembranak. Iki aku wis mbok ajari apa kae? Aku tak mau. Saiki kok joget ngene-ngene ya. Mumbule angel iki. Ah, mumbule angel. Apa ya ben? Ya ampun. Gak mau, aku tuh gak mau harus meniru orang seseorang. Alah, wong sentul gak mau. Wong sentul, aku gak mau. Ngomong. Lalah, lalah. Omong seseorang belepotan. Ya ben lah apa ta? Ciri khasku ya wis ngono kuwi rasah memel. Ya wis mau, aku mbek aku gak mau seseorang. Gusti Allah. Masalah. Nek enggak mau, aku enggak mau. Semua orang pun seseorang punya ciri khas sendiri-sendiri kok. Aku enggak mau, Mang. Es mudeng enggak ngene-ngene apa? Es biasa. Aku wis lah. Aku ora menang karo. Ya dirampungke tanggung jawab lo demok malah. Mbak, iki. Aku demok. Lah, masa guyon-guyon ya guyon. Aku ora picit lho. Guyon kok karo ngrayuk te opo, Hung? Lah. Iki sadar ora? Iki sadar ora? Ora. Apa jenengan ngesak? Ngesaki tel apa? Aku mbek Pak Seno. Hah? Gojek nyon sewu sok gojekan sok nyek-nyekan. Tapi hanya nyon sewu. Hanya lewat mulut. Tak jelasin. Neng nek gerakan durung tau lho. Durung tau Pak Seno karo aku. Nranyak ngono-ngono iki durung tau. Menghargai aku banget Pak Seno. Menang, cike. Ben-ben jelaske olah TKP. Olah TKP. Olah TKP cepet. Aku ngene. Posisine ngene. Kono aku wis nang kene iket mau nang kene. Yo wis kok kene mlaku rono. Terus jenengan rene lah sing marani sapa? Posisi mau sing layuk kentangku kowe iki. Wis ngene anu kok. Ana Ora paling tatin ki penasaran, Pak. Ora sengaja lho, Pak. Wong aku wis nang kene kok. Lah dheke marani lah aku arep opo? Aku sing saksi mata. Oh. Kan dadah ya. Ora lho, ngono. Wong kuwi nek ora sengaja ki telapakan tangan ki biasa apa biasa, plek wis aku mau nganggo ngene. Ora ya. Masa nganggo ngono temen wong bengok. Rasamu piye, Lek? Ya piye kayaknya hawane ya dadi pengen mari terusan mriyen. Apa jenengan gawa tela ta? Tak era arah gawa ta? Ya enggak. Ya nyetrum Lek. Heh? Nyetrum. Ya nyetrum ning anune. Mbak aku ho, Mbak.
iki ras aja lho iki. Iki jane model kesenian apa to? Aku ora mudeng kok jeneng. Ayo bacutke langgame mau no cakelane. Mong iki ras sengaja astone Mbak Tati. Aja ora sengaja lho. Ayo sing marani kene kok ulah marani gebok. Apa? Ulah marani apa? Ulah marangi tangan nek kuwi. Kowe kudu ngene, Mbak Mimin kula nyuwun ngapunten kalau wae mboten sengaja. Sampun mboten sengaja sampun. Ya meneng kok sikek to, lagi romong kok kena dijak. Mbak Mimin. Nggih. Ngapunten nggih nek tangan kula lancang. Ora apa-apa. Mau ndemok nggon kene iki. Oh, mau kleru ndemok anu keris luk songo. Ya yes, ben impas ya dibales. Ora. Iki mau ora sengaja Mbak Tati. Heeh. Ning dikulinake luwih apik mangan yo. Aku kudu wisuh iki wis ping 7. Najis muga ladoh ya kok. Wisuh ping 7 iki. Kok kaya didilati kirek. Ayo, Nak. Cepira ya, Mas. Menone. Nuwun Mbak Tati ngaturake gubuk asmara. Maaf ya lek men ya. Maaf ya lek kalih. Ora apa-apa wong ayu jenenge ya sesuk aja ngono meneh. Iki pas aku lagi kesabaranku sih. Sing akan penonton kan baleni. Ya nek kulino ngono ku ya mbayar. Wong ku ya ngrasake kok ya mosok ora mbayar. Ekspresine iki dingin banget. Iya. Sing marai nyenengke nggon kowe. Yo, ayo gentenan Mbak Elisa or karo Sanasu monggo. Yo. Aturan jumeneng, yo. Hati-hati lho, Lek. Iki padha lantap watine iki. Iki yo polahe ora mekakat lho iki. Sindene Pak Seno iki ponen training pertama kudu galak kok. Apa sih galak-galak? Nah. Aku baik lho. Oh. Aku enggak mau deket-deket sama kamu. Oke. Okay. Kenapa? Gak mau, dia tuh gak jelas dari tadi. Gak jelas, gak jelas iya, gimana? Iya tadi tuh dia mau cowok apa cewek, kemarin udah ganteng, aku udah jatuh hati. Iya kemarin waktu ulang tahun. Iya. Kemarin ya. Iya. Sekarang berubah jadi wanita, terus gini. Malu lah, itu cowok macam apa sih? Itu udah kayak nongko apa ya? Nongko, singkat nongko. Singkat nongko ini set nongko. Ini kasih tahu ini. Lo gak suka gaya gue. Lo gak suka gaya gue. Zu and me and. Siapa lo? Aku gak akan mau. Gak tahu. Enggak. Artis paling diperhitungkan 2020 Dedek Mimin Onggoinggi Pringgahning Tias Ari Gustanti Agni Pratista Arka Dewi Kuswardono. Dan akan musnah di tahun 2021. Udah diam deh kuntili-tiliwat-wati. Kuntili-tiliwat tadi, apa sih kamu? Dasar kunti. Aduh, diam. Ini kok piye, aku nak kelar. Aku ganti jeneng. Apa? Sarah. Sarah? Iya, gak apa-apa. Kamu kalau kayak gini, iki boleh. Jenengnya Budoyo. Ya. Budoyo, Wong Ayu. Budoyo, jadi nek ganti wedok, ngono Budoyo. Ya, seolah-olah kita perannya sebagai seorang wanita, seolah-olah saja. Seolah-olah, ya, apa-apa. Tapi manakala sudah menjadi kostum cowok, ya tadi tetap cowok. Lonong, lanang. Tetap lanang, nek saiki dadi wedok. Jadi ngene iki, Elisa ini ya apa-apa, Le? Nek pas kostum cewek, enggak masalah. Oh, gak apa-apa. Loh kan ini enggak kulit loh. Ini kainnya lho, bajunya lho. Nek kulit aku salah ngomong ini, ngono iki kleru. Lah kok mati contone. Ya udah enggak apa-apa, enggak jadi marah deh sama kamu. Enggak apa-apa. Kamu kan mentradisi ya. Mentradisi. Sama kamu kayak tradisi. Ya, jadi apa? Aku harus mempertahankan kamu. Lek, iya. Jarimu kok kayak sesak ngono ta dadi ya. Oh, maaf. Ayo, Pamrut, Pamrut, Elisa. Suwe banget ora krungu pangkur Semaranganmu. Nggih. Sik iki. Loh, ora yo malah sing plotrok ndek Elisa. Nggih. Tak benake piye, Nduk? Ora kena. No way. Mingkar mingkur rengu.
nek kowe ora cepet engko selak ketekan wong wedok sing. Nyek. Pundi? Godhong. Wis teko. Karena Marti ya, iki nada yang luar biasa ini. Nek cara lagune Sisgon. Sisgon. Waduh. Coba di tren sinden sing sinden Kimin. Heeh. Lek Kimin lho mesti luwih iso ya, luwih senior padake. Rasa tok umum guys mumpuni kok ta. Oh. Sinawung. Nadane sepiro sa? Sinawung saka sinawung. Sinawung. Sinawung ras mineng. Yo angkatke. Biasa banget sih. Terus? Terus. Lah kuwi cengkok kaya Bukasi iki aku pancen durung latihan. Sing nek nyuwara dhuwur ki apik ya. Kalau menjinge sama gami dhuwur ngene. Sing ngancing. Kok ngancing? Ya, Bu nek belajar insyaallah nggih saged nggih Pak Sinung nggih. Marah kula schedule kula iki padat banget iki. Dadi ora kok berlatihan. Esuk jalan sehat, awan nyumbang, bengi nyolong. Mosok nyolong ya dijak. Ning nek nyun sewu iki ngendika nyolong. Mimin aku arep nyolong, ning nek rung ditindakke, kuwi rung dicatet. Apa iya? Rung dicatet dosa. Ning nek kowe arep tumindak becik, oh aku sesuk arep silaturahmi ning ngene Pak Seno. Urung sida mangkat kuwi agek niat wis kecatet kebajikan. Itulah fadilahe wong berbuat baik. Lho, ning nek wong elek, aku sesuk arep nyolong, urung ditindakke urung dosa. Ning nek wong apik agek niat kuwi wis entuk ganjaran. Oh iya Budhe. Aku arep nyumbang apri pomone tak niati kuwi entuk hadiah. Oh ya penak banget sesuk ngono kuwi wae ya. Wis aku arep nyumbang lek Kimin. Ning niat tok. Niat tok. Mangga. Sinupa Yugono Sasko Pondok Ungu Permai Bekasi. Oh iya. Mugi-mugi laras saya ngrembaka salamipun nyuwun gending memanise. Oh iya kangge PWKS Klaten, PWKS Jabodetabek, PWKS Purworejo sugeng medhangetaken sembah nuwun. Ya, go saka Pontianak nyuwun gending podhang kuning. Matur sembah nuwun. Oh iya, akeh iki sing podo. Saking Palembang nggih nyuwun kutut manggung Pak Joko. Oh Pak Joko nggih ketua kagama Palembang. Ya monggo, ya. Kang tumrap
ning tanah Jawa. Tibake apa sa? Lali janjine. Lali janjine. Yo. Monggo diaturake. Yo, dados. Iki sindenku badhe mangan apa ya? Iya. Kok wah. Ayo, engko ditenono bar jam 12. Copot idep terus. Sikile slonjor nyopot idep. Ana sing nyopot idep, ana sing ketoke gerong ning jebulno. Yo. Sensene kowe ne. Yeah.
Elisan dadi lek Elisan dadi. Aku ra dadi iki nek cara wayang iki kesel tancep terus capeng. Wes ngadeg meneh. Oh, piye-piye mau? Piye capeng. Capeng tak ya tangane. Seret, seret. Dah. Ke jamang, jamang di jamang. Wah, udah yayaan. Kok kok le yayaan. Kok ya rekose ya, Nduk, ndara ora muaten gerak. Tulungono, Nduk. Ah, ayo, ayo sayang gua batang yo sayang. Gua batang. Gua batang. Mangga. Jenjene kebakle alian alian. Terus sembanuan guys, coyo mawon. Kok jaman kon dhisik ae to, Pri? Ngapa? Kon ning kakus. Jaman dhisik. Tak ngombe sik ya, Nduk. Iki ujukane sapa iki tak ngombe? Ujukane sapa? Lali janjine saka Mbak Elisa. Iya. Iki sing ning kembang rawi karo liwung. Oh iya. Kembang rawi sik diaturake, Mak. Iya. Sinten menika? Mbak Agnes karo Anting. Ya. Eh, sepada sinden liliput. Bu Pras buatan sekalian. Ora, ojo. Prastiwi kok dijaluk liwong eh. Oh iya. Prastiwi kok ben liwong. Iya. Iki sinden apa kurcaci tau, Pri? Aduh. Wis. Sugeng dalu, Pak. Iya, Mbak Anting iki, Pan. Yo, yo. Arep tok bawani apa kembang rawe apa langsung ya manut ya dibawani sing apik heeh iki dek Mas kok malah padu Mbak rasa bae langsung gawe tok enggak kok bawa padha padu dhewe piye awakmu gedhe kowe lha kok kaya cah cilik rebutan sangu karo mbokne to iki anting sik bawani men Agnes teng kowe rasa kuwatir ya kula lungguh Pak. Ora teng ya tetep ning kene. Lah engko gringgingen nek meneng wae. Aduh. Wah. Obahno. Sinden kok kokean cerewet kok kowe iki. Dodok. Sing gringgingen di sing kram boyo wis diamper sedelo. Ya. Kali maem kacang. Kowe padha kene ndi teng? Ya timbang gabut to, Mbak, yo. Ya. Ayo Cak Jawa Timur iki mah omong ceplas-ceplos ora. Yo, yo mangga Mbak Agnes dibawani engko jogete karo Anting. Yo, kembang rawine. Heeh, mangga, yo. Agawe ru citeng kalen ora apa sino
kancane meneng kok usek dhewe to anteng iki jan. Klebon apa to? Anteng ngono lho. Nah. Ra iso demesi ya ngopo to anteng. Umpama mundut ta anting yo anting yo kok nembang kok kok jarane Pak Senong kok ya bener kowe iki sinden sing bangun miturut ya ngono kuwi kowe aja nyuwara nek ra takon jarane Pak Senongko ya bantu kancane ya ora apa-apa kok yo wis rampo ya Pak De yo ora apa-apa wis karo tapi karo mangan kacang oleh ra rampo-apa nek lho Pak heh luwe ora nek pentas niki ora entuk mangan kacang kuwi nom dhewe ning ngayal dhewe. Dan jenengan kula meneng jenengan nggih kebal kebul to. Nek udut ora apa-apa, nek udut kira ora mangan ming mangan kebul. Mangan gabuse mboten dipangan. Mangan gabuse cengelmu. Cacane dhewe kuwi ya nranyak jeneng ngono kuwi. Wis kok gabus, Pak Seno kok gabus, klobot. Ya terus ke. Ya terus ke. Pangkatmu ya. Maksudmu, pangkatmu ya apa kok ya terus ke Mas. Iki lho sapa e kowe? Diku nek gak krungu sampean. Ketua sinden. Ya. Tertamtu tak tu ruti wah yo meso eneng sing anu e karo Tatin endi saking Putra Nusantara PWKS Jabu Detabek ya nyuwun apa lagu Sesi Deman menika dipun transfer nggo Tatin 1 juta wah wah heeh iki heeh ana ning rekening kok dijaluk saiki ngono kuwi kowe ya do nggo bar iki heh ngene iki rencang-rencang sinden ngeter iki ya didumi mboten kali Mbak Tatin. Ora tau. Oh lanjung. Uang-uang dengare ora ya paribasan ya pomo sak yutane Tatin sing 700 ya sing 300 iki didum kanca-kanca karo kene. Ya ditukoke bros apa-apa ngono ya. Tatin kok didum ya ora. Jebul omonganku ki ra kleru ra lidok. Ya ampun Tatin. Ya apa mau kowe iki sing 700 sing 300 sih digokas apa ditukokke bros apa suweng nggo kanca-kanca nek arep dulungke dhuwit ra tekan atine. Mbok ya nalar kowe ora bocah wingi sore lho Tin. Kae ngandani kowe iki lepari basan lambe sak tumangkari sak merang ya ampun ya Allah. Sengkuni. Kok banget-banget lho Tin. Urip ki ora mung urip dhewe kuwi makhluk sosial lho. Nek kowe ngelumules yo kerokan yo karo kanca. Nek awakmu greng ning njuk kowe banget ya kanca banget banget. Ngomong apa elek? Aku sak bosok-bosok ku arep aku lanang dandan wedokne babakan ora tegel aku Tin. Ajen kowe jen bosok. Pak Sido kok ya ora ngalahke anak buahne mbok berjiwa sosial ngono anak buahe kok kaya ngono banget ten. Eh aja geges kae mah luwe oke le nyatot ya Mbak. Wah. Eh, cangkemmu. Ora. Ambokku tak bayar cash iki engko Sesi Deman. Kok nyatut-nyatut. Sing ulang tahun wingi lali lho. Ulang tahun apa? Ulang tahun Dalang Seno Channel. Apa? 1 juta. Oh wis dijaluk karo Ayu aku tombok 3 juta kae apa? Udu kae. Sing ngomong sapa? Ora ana masukan ora. Lho lali to. Wis isi Tri sesuk ganti sinden wae Tri. Tekor aku sesuk tenane ngene iki. Sinden kok ora ana sing manut kabeh do lantap-lantap. Lah aku iki dadi pimpinan kok ora kalah terus lho aku. Suwe-suwe ra grantes.
pimpinan. Napa PHK besar-besaran ngoten mawon, Pak? Aja ora ape. Wis sesuk sindene ganti banci kabeh ae nek. Ha, kuwi malah matok aku. Lah malah apa? Ora medeni ora. Yo terus Nes. Engko bari kita tin tak bayar kontan 1 juta. Sing dalang sino channel sing ora usah diurus wis berlalu suwe, Pak. Lakon sing wis kepungkur aja tok ungkit-ungkit menatap ke depan. Lumampah. Ibarat. Ibarat wong numpak perahu. Tiwi ya entuk 1 juta saka Pak Bambang Margono saka Korea. Oh, ya, Tiwi. Lek wong yutun ngene iki malah anu ya lek wong kalem ngene iki. Malah entuk, malah lecak-lecik iki. Kendel lho saiki. Mbok kula mang abake 300 men kula ngene suntik kabeh. Kaya suntik kabeh ngono ngantek piye-piye. Sing disuntik cengele wae. Pe alah peru meneh. Suntik ya umumnya bokong atau nek susuk nggih mriki kok cengel disuntik jenenge piye kok ya kesangeten kok jenenge malpraktek niku. Iya. Lumampah tanpa neng matiane eng jala niti lho rak tenan to saplek bar disuntik cengele terus suaramu dadi apik to kandhani kok efek suara ora pancen nek kaya iki apa jenenge apa Agnes nek pesindian jene tak titik pesindene anggar untune dikunjuk kunjoro mesti suarane apik-apik kowe tok untumu tok bendrat ya apik iki apik kaya ganas apa guna aku tak ngono ae ya Pri yo kau ngawat memeane lho yo ngrusak prabot jenenge mrene Kang Mas ngersake piye nek kau ngawat memeane katut yo mesake Kang Mas terluka aduh horor kok imajinasiku keduren ya Pri ngapunten lho Pak Sino jenenge wong anu jeneng temah ya temah kunjing anggenjong neng padku dipok ame-ame yo ya monggo Mas Denko ser asik-asik Thank you.
belakang goyang. Apa dek karo sing nyambut gawe Agnes? Kowe ming. Yo yo yo. Yo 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 toyan toyan kokap. Lah tiba jenengan ming pas ni bantok. Ya, ya ngono tok. Wis malah cerewet terus mari-mari. Ni nek ra ono anting ki yo semangate girong kurang. Heeh. Nyanyantinya maju sesi deman yo sak yutane yo. Il, sti. Yo. Ri. Tak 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 ngono lho. Ayo.
Pandai apa we? Sing bener. Ya, Tatin. Kene tarine nya. Sing butuh sapa? Sapa? Ya wis ben. Awake kok didol. Tenagane didol larang. Sepenting oleh sak yuta omong apa? Ya. Ditung sih, ngendak darane aku ngapusi. Ciro. Engko nek kurang njaluk wae. Pri, milik sinden nggon aku kono lho. Ya entuk saweran sak yuta niku kontene dikai blas ngono ku ya mulih terus awake terus ra karuan tapi. Endi? Sinden nggon aku kono. Lah kene ora kok. Berlomba-lombalah dalam kebajikan. Oh, oh. Nek do mudeng ya wong uripe mung sementara ning kono kira-kira ra tekan atine. Nek entuk rezeki sing 2% ki disumbangke ngono ya lek ya. Yatim piatu. Ya ben kok tak kaya to aku ngono. Kok tak yake mbak Yuku kok yatim piatu soalnya. Lah heeh lho. Ya iya. Wis tak ganggu rasa diwangi cara rasa digirongi rasa digambel semenan dosa itu kuno jeneng. Menang jenenge nyambut gawe jenenge Pak Senai tim jenenge kru dalam sini karo warga laras ngene. Are nyorong lengkeng dhewe ya wis ben apa-apa. Kowe ngopo kowe iki? Lah aku ya lingguh ra ditabuhi kok. Nyanyi yo sikikku tak tabuhi. Nganggo apa? Wis to ora usah nganggo wiyaga ra Mas Rawaton isi ana Pak Dalang sak wis to wae. Kaya dalang cangkeman kaya biyen. Heeh ya. Ya cangkemmu barang kuwi. Maksudnya sing anu lho, sing ora nganggo mus. Dalang jemblung. Heeh. Heeh, ora apa-apa iso aku nek ming. Engko pokoke cangkemku mangan gamelan sak pangkon ngono wae wis. Iya. Iki nggih bawa mboten? Nganggo sak yuta kok ming terus ujug-ujug. Kok waktune sila entek iki. Oh, wis lah, sak apa pamundutan kok le. Ngapa lho jare ra melu omong kok melu omong. Kok sekecap do sekecap. Ya bet lah. Kok mudeng tata krama sithik-sithik. Menang. Mimin ya wedi karo Tati. Wiwit maning. Sinden ngono kuwi iso sing mlebu swarga gelungane tok, lambe-lambene rusak kok. Nah ya jenenge ya malaikat. Malaikate ya ora bodho, malaikate wis taksono lah ya. Awake nang ndi? Ya sebenarnya gelungane tok menungsane ora. Lah ra tutupi ndak becik blasak pit-pito kok karo kancane tegelok aku. Gek terbukti ya. Ya dhewe ya ngerti contohe sokeh semen-semen ra. Nek mlebu swarga gelungane tur ndase nek. Lah mbok lah piye makane gelungan iki cemental ndas lho. Mula sok kabeh nang kene ditekoni mripatmu tok nggo apa? Oh mripatku tok nyawang apik-apik, tanganmu tok nggo apa? Tak nggo sedekah. Oh lambeku apa? Tak nggo omong sing becik lho. Lah nek lambemu tok nggo jeng wong, tanganmu tok nggo colong jupuk ora ora karo kanca weweh. Ora dono weweh. Ih aku wedi nek urusan akhir ta. Aku nek sok aku nek ne apa lek nek kono mangane apa? Mangane nanah uwuh, mangan seti aku nek crima seperti mangan daging saudaranya sendiri. Aku nek urusan akhirat aku wedi jangan tok. Aku tidak mempermainkan urusan akhirat tok. Sesuk ta? Sesuk ya pikir sesuk ngopo pikir saiki? Aku dibiang. Aku sing ngatasi wong koyo ngene tekonku bosok ning ngono iki ra tegel aku nggon mangan duit-duit ngono iki ra tekan. Lah aku nek ngene dadak laporan ngono apa piye? Ya ora kudu laporan ning bukti nyoto kanca-kanca anting sing bocah rumudeng dosa wis koyo ngono. Hi. Iku geblak rada rene iku. Andere sampeke. Pria pria bagus sok cantik to lek sok cantik to sok mulut tuh mesame semono ta mulut mulut tanpa rupa ya apa to printo mulut berbisa iki berbisa ulah ketoke lambene eh Pak panitia iki mbok didunke wae bintang tamune rasane nganggo iki. Lah kowe iki Satpol PP apa piye kok arep ngedukne kene iki. Lah ya kena omongan bae lho. Ya nek pancen kowe konsisten. Nek kepengin duit rene-rene tak nehi. Gelem kowe lek gelem. Ora berkah, ora berkah. Meneng aku arep bawa nek ra gelem ra sama. Ih, atine isine rimarung tok iki. Dicer iki koyo isi dondong ae lho. Ngerti ra? Tenan dhe lho. Aja dadi dondong. Dondong iki ra jabone alus to. Ning jerone ting cringi. Aja kaya salak yo an. Salak kae jabone elek jerone apik kuwi yo ra apik. Pileh duku, duku cilik-cilik. Duku kae alus ning sing cilik kae ora ndelonge kuwi. Ki pileh iki.
salak rimarung. Iya lah. Aku nek ngono kuwi lalalala gerpolesane semu belaka. Lil, Pak Seno ki kleru tenan milih sing dene iki tenan, tenane sing kewanen iki liyane bener mung siji tok iki. Anu sing den 8 cameu kasemene terkontaminasi jim. Enggak apa-apa. Wis digaris. Mbok ngelingi biyen kowe kaya ngopo? Kan biyen biar biar aku jek ayu jek tetek saiki tuwa ora payu. Kok terus mbok tetek. Ayo bacot ke. Saman menyang kota gede. Aku ngegak ide sak yuto tatin tak talangi sik iki ketoke kok rasa-rasane kaya ora penak. Ya nggih. Ora penak perkara apa? Ora penake piye? Ketoke sing terakhir iki engko sing selain kuwi ya kuwi iki. Kuwi sesan. Kuwi iki ngopo ae kuwi iki? Lah aku mangkel e. Aku ora ngomongke kowe kok. Lah ngomongke sapa? Kowe iki sok GR kok. Lah kok ming tundone kaya si iki banci tua kuwi. Wong Pak Sin ora ngomongke aku iki ming ora GR. Soale terakhir ku kan sing nembang Libung Prastiwi, kaya nek njaluk niluwe nekat ya kaya. Mesti terus ming, nih ngono kuwi. Ini ndol. Wah ciloko banget. Sapa ta? Pak ndal iki sapa? Hah? Ndal iki sapa? Ora ngerti. Sapa, Bu? Sapa jenenge? Bapak. Pak Doko. Bendara. Bendara. Kuning kang saking wukir suara kurang permana ning basis A basis angungrom angungrom marang angungrom marang bendara ngincangake alis terus terus no sesi demat
kancane banci loro ya iso rampung. Kita kan lagi enggak kanca ya, Lek. Ya ora kanca, awas. Wong nandur bakal ngunduh ben ra apa-apa, dhewe kene sing memulai. Maksudnya piye? Lah niku wae kene wis nandur kaya ngono menanam keburukan ya ngopo ngewangi wong-wonge ra enteng anak adu kon ngewangi. Wong cetil kok, wong iki alung pager mangkok timbangane pager tembok. Eh tegese piye? Pager mangkok iki jenenge gelem dana driyah, gelem weweh nek pager tembok kuwi ya kira mung fisik dipageri. Eh Mbak Min, matke aku. Enggak mau. Prek. Ayo. Ya. Galak kok niku pancen wis kajeng. Niku dite menung saka Banaspati kok niku. Kok namurup. Wis men ra apa kok. Yo sing pungkasan, yo. Ibu Prastiwi. Yo. Kita tampil jiarke selek kaya panggung hiburan kae lho. Oke, ladies and gentlemen, kali ini hadir sebagai artis utama pada kesempatan malam hari ini. Gestar kita, ibu kita, Prastiwi Mungil. Bob, Dek, biar omong apa? Oke, penonton di. Selamat malam semuanya penonton. Selamat malam. Pri, penonton buri raketok Pri, ben ancik-ancik Pri. Ah, ya. Penonton yang di belakang biar juga terlihat. Yang di belakang apakah sudah kelihatan? Jangan tertawa. Kok malah tertawa? Oke, minta lagu apa? Ya, saya Prastiwi. Mau membawakan lagu Liwong. Dari mana Prastiwi? Dari mana benek kono? Oh, yeah. Dari mana? Alamanya. Dari hutan. Iye, sapa sik nyuwun? Eh? Sik nyuwun sapa? Aja dilali-lali ndol. Aja dilali-lali ndol. Edan. Ndol iki sinten ta Bu jane, Bu? Biyen bendol dari cilik. Sing bendol napane? Jaman cilik. Oh. Biyen macan sirahku ki mburit gedhe kae. Kuwi biyen nek ngundang aku ya ndol, ngono kuwi. Nek saiki muni ndolne ora tak bayar tenan. Lah saiki wis piyayi aku. Piyayi luhur. Ya sik tak golekane. Heeh. Kemana sing nyuwun? Oh, saking Mbak Rizal kali Mbak Ika. Mbak Rizal kali Mbak Ika. Eh, Mas Rizal karo Mbak Ika saka Halim Perdana Kusuma sing nyuwun saka lapangan terbang lho. Mesthi ono duwite aja tok. Ayo kene. Ane tak kakek tatin mau tak. Wah, ya ku urusanmu. Ojaku wae pimpinan ya. Ya. Neng meneh. Iki pimpinan apa Bang Plecit? Kok petong banget. Lah yo kok ngitung tuna rugi berarti untung ya mak yo. Bang titil lho. Wis iki lagi dijukuke rasah cerewet. Ya, tak anteni. Ditengteni sik mak apa dong lakon iku nak. Oh, dedeg piadegmu sok banteng ambyar. Wingi wis tok banteng. Heeh. Wis tok lumahke ra tok bayar. Alah. Wis dibanding dilumahke ra dibayar. Wis mlumah ra dibayar. Alah, mbok jane kajenge men dirubung laler, mak. Gilane lho. Nah, ditanya mau ana 300. 300 apa pira? 300. Ora tok cathet ta. Soale kowe iki dalang nyatutan ya. Iya. Terkontaminasi Mbak Tatin apa ora ya, Le? Ya ampun. Aku wingi nyinggake duit 200 e gatelen sedina ya. Ngono tak ukurne. Nyun sapa ya? Tak ukur dhewe penake ora jawab sapa. Ya ampun. Nanti ngulat-ngulat rak. Kok gumun, Mbak? Jenengan niku nyun 1000 ya apa pengen kalih Pak Sinon iki kanca wit cilik. Ampun sok kulinten ngendika nek Pak Sinon niku nyatuti dhewe sing. Lah sing anu piye? Ngono ya kepanen to ya. Guntinge landhep ngono to. Lah niku tenan nek Mbak Mimin. Walah. Niku niku pokoke wis alot atos. Alot atos. Ril sepur. Walah. Ril sepur nabrak ndasmu. Sita nek kuwiak nesu. Ora usah nesu. Ora, aku ora tau iso nesu karo kowe. Aku tok unekke apa-apa ki wong. Kabeh wong piye ismene ki do ngerti kabeh. Omonganmu ki ora dari dulu ora bakal dipercaya.
Nek mung sik ora percaya kowe ora apa-apa. Tenan? Tenan. Berarti sok bengi ora mangkat. Ngopo ora mangkat? Ya mangkat butuh e. Kok wani karo aku? Ya ben. Tuwa kok. Tuwa kowe. Wis tuwa aku kok. Tuwa kene, Mbak. Kene soalé kene aku ajar mayang urung pener wek. Wis nindani nang jejer dalang kene iki kemayu banget biyen. Biyen kene kira ana rambuté kok. Lah kok. Lah kok tak niki nyukur. Gundul terus-terus kae terus kene gelungan tok iki aku iki tuyul. Terus digenahke karo bapakku iki Mbak Yumu. Oh, kok ngono bentuke Pak aku ngono. Mau nek tak cukur rambuté terus emak terus dinahi minyak samin kuwi. Minyak roti. Ya Allah. Bareng tangi esuk jarene dukul bodo dirubung semut. Tuan, kudune palian ya nduk, untune ketel, rambute ketel, bareng tambah umur sudo kok iki walian sik. Kula walian. Kula seneng kuwalik, Mbak Mimi. Oh, iya. Kok. Aja salah persepsi ya, Mbak. Aduh, kaya kata-katamu saiki mundak persepsi apa? Salah duga. Ora, persepsi iki nek mangkat lanang wedok loro ning pasamuan. Resepsi. Resepsi ya, Dul. Dalang kok goblok. Asu. Aku mau darsek nek muncul sak siji iki. Milenial kok goblok. Persepsi banget. Aduh. Aduh, gur terima kewirangan ini. Aku ra melu-melu wae beri nek semu Bu Prasti. Ampun, Mbak, niku urusan. Aduh, lumayan ayo lek dideruki lek aduh yang rokok. Ayo, aku ra ngerokok jolke Indomie, beri. Mboten sah melu-melu niki urusan intern. Oh, intern keluarga. Intern. Iya, ayo melu ra nak nyanyi ayo. Ayo aja guyu. Lah, nyambut gawe kene. Oh, ngejak anake wedok, ngejak bolo kowe. Heeh. Iya. Nduk, kowe udut ra, Nduk? Udut apa ora? Kowe udut. Oh iya, sing udut mah wong wedok. Eh, 1 juta ya sing ngerokok iki. Aku ya udut. Lah aku ya itu apa-apa no, biasanya kue apa-apa no. Kue udah tembak, kue ini yang jobo. Kue jangmel. Saru kok? Orang saru kue. Lah kenapa? Kok mbak kok yang jobo, udah ini kurang gede yang jeruk. Dok, nganu ke lo, metu kan kelebe. Nek sing yang jobo itu jadi orang susur. Amung, udut. Ih, gemes aku. Ya ampun. Ya kowe gemes, kowe gemes apa ri? Nggih. Tulung sisanke aku ya gemes tutuke ndase. Alah ya Allah. Ya, liwong, sing apik lek joget. Siap gerak. Ora tak siapke. Cang kanan, gerak. Dasku ni, dasku. Dasé wong tuwa iki. Bu. Manut Pak Dalang lho, Bu. Ndase wong tuwa ni. Manut Pak Dalang sing salah niku ra nikine jenengan. Kudune jinjit cithik ngeten. Heeh, ya. Ganti lek men sing nang kene. Lho aku dibaleske anik to. Kowe oleng ngenyek aku sak kayange. Iya, ya wis ben gak apa-apa. Yo, dados liwong, Mbak. Pak cilik bol duser iku. Sampe ngesuk wong loro e.
Bu Prastiwi leadernya monggo. Mboten iso kula iki mau wong tuwa. Soal iki nganti ngecas oleh ngemat. Kepengen apa kowe? Hah? Kon joget, Bu. Jelingan iku. Gelem tenan. Pas soal iki mendel kok iso kena iki tak yo malah. Pengen sajake. Pengen gajul. Ono lho sing selera tua iki. Ya soal iki. Menggigit ini ya aku. Sabtu penenang. Gue culanan. Bu Pras, wong kesel kok meso obah. Kok ya ngerti dang gentung-gentung kok meso obah to? Aku seneng obah e. Ngene. Meneh-meneh. Oh, nganggo culanan meneh. Ngantek brabas lho, Lek. Ora aja nggo culanan kowe iki. Langsung wae aja diculan. Alala. Bu. Piye, Mbak? Tontonan orang dewasa. Nek langsung iki nganggo kecedhet bareng lho, Mak. Aku kan tiru sampean. Pemanasan sih. Wah, aku nganti mau ngegagas nek prasa. Rasa-rasa digagas tak gagase dhewe. Nggih. Sampeyan. Anting saiki gaweane gaweane nyambut gaweane ming. Ya apa ora? Pak Bambang, Pak Bambang, Pak Bambang tuh gedang-gedange tugel-tugel, ceblok-ceblok. Ya apa ora? Ngadeh. Kowe ngene iki bayaran ya ting ya. Iya. Ya, terima kasih semuanya. Oh iya. Lah karmo, anane sakarmo arep minggat sakarmo. Ngopo kok klitar-klitar nyedhaki aku iki? Njaluk tambah. Ora iso. Ora iso ya wis. Wis ngunek ke aku mbendol barang. Ha mbendol tenan ora? Biyen. Oh, saiki wis bagus banget aku. Cengengesan ora. Wis gak sesuk, gak bali adus sesuk sekolah. Kok kaya siswa SD. Lah cantik banget kok. Wijik sik lho, wijik lho. Nggih. Matur suwun ya. Mbak Mimin Apri sembah nuwun. Wancine wis jam 1 ya.
diteruskan dhisik lakon saiki nak. Ya lakone lakon wigati. Aja nganti gawe gelo sing merisak utawa sing nimbali. Ya ayo tak dereke.